Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa mawala. La khawla wa la quwata illa billah, rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala aidan la in syakartum. Ingkang kula hormati dumateng sedaya tokoh masyarakat, sesepuh ingkang kula hormati sedaya para rawuh ingkang dipun rahmati Allah. Lan rumiyin monggo kula panjenengan sami-sami mujahaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ngwadharaken rahmat nikmat taufik hidayah dumateng kita sedaya sehingga saged rawuh wonten ing mriki kanthi kawontenan sehat wal afiat. Penggalipun selawat ugi salam muga tetap katur kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kula panjenengan sedaya dhateng margi kang tansah dipun ridani nggih menika dinul Islam. Bikaulina Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi kula panjenengan sedaya menika kalebet umatipun ingkang benjang tansah pikantuk pitulunganipun ugi syafaatipun wonten yaumil akhir. Allahumma amin. Sedaya para rawuh kang kula hormati, perlu dipun mangertosi apabila wonten ing ngriki kula namung kajiban ngiyaraken hajat. Ingkang kagungan hajat nggih kula panjenengan sedaya nggih bapak kula sak masyarakate sedaya. Hajatipun inggih menika wilujeng bruwar yatim kupat. Ngaturaken sedaya kalepatan kula panjenengan dumateng hak Allah ugi dumateng hak adat. Mugi-mugi sedaya menika saged kalebur wonten dinten yatim menika. Mugi caos hormat dumateng sedaya leluhur kula panjenengan ingkang sampun wonten ayunaning Gusti Kang Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Sampun sumara wonten ing alam kubur, mugi-mugi pinaringana magfirah utawi pengampunan saking Allah dipun padangaken dalane dipun jembaraken kuburitipun ngapunten sedaya dosa-dosane dipun paringi kasampurnan wangsa wonten ing asal mulanipun dipun hampuraken hisabipun dipun paringi panggenan ingkang tinuju wonten ngarsanipun inggih menika Raudatul Jannah. Mugi saturan menika nyumarep sang baginda kidul ingkang ngarsa boyo kisang baginda Ilyas ingkang ngarsa papan padharatan. Mugi caos hormat dumateng Kanjeng Sunan Kalijaga pramila dipun kawruhi. Mugi-mugi saged sagi kawilujenganipun. Kesaturan menika nyumarep dalem pemaipun salebetipun griya nggih sajawinipun griya salebetipun dadah nggih sajawinipun dadah. Pramila dipun kawruhi mugi bapak kula sak masyarakat sedaya menika pinaringana rahayu wilujeng slamet. Slamet sak raja gadahipun, slamet sak kulawarganipun, slamet sak obah musikipun. Mugi saturan menika nyumarepi cikal bakal akal bakal dusun sawet. Ingkang manggen wonten ing kiblat sekawan nggih gasal pinacer 6 kang maringi pitu kang murbani 8 kang mayumi. Danipun kaping 9 kang nurunaken wahyu nggih sandang kelawan tedha rinten kelawan dalu. Ing saturan ugi nyumarepi dinten lan tekelan lenggahipun wonten dinten menika panggih tepi karatas celak kangge barokah anggenipun wulujengan buah yatim kupat menika. Mugi-mugi sedaya kang dipun aturaken menika saged dipun kinaduan ingkang maha kuwaos rinten lan dalu. Dipun sarengi rintanipun dipun dadosaken keberkahan nggih barokah sedayanipun. Pramila kang dipun suwun sawa pandonganipun dumateng para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing mriki sedaya. Ngajeng lanjengipun pinaringan rahayu slamet. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirin hamda na'imin hamda yafi ni'amahu kafi umajida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jamil awali wal afat wa takfir lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at tarfa'una biha ta'ala darajat tuballighuna biha sanqawat min jami'il kharatil hayati wal batal mamat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman waksurna bil iman wa tahilna jannata ma'al iman. Allahumma sabbitna ma'al iman wa khrijna min ad-dunya ma'al iman wa khadim lana min al-jinni ma'al iman. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa adhabil akhirati wa syarri dunya wa syarril akhirati ghafarallahu lana wa lakum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shallimna min afati dunya wa adhabil akhirati fitnatihima wa qadi khattihima innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal afwata fid dunya wal akhirah. Rabbana waghfir lana ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا الله يا عزيز يا الله يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wis ta. Ya dipayu, Mas. Halo Bos, halo Bos. Wah, iki seru tekan iki. Seru tekan iki. Anggonku wah kayaknya jangan wes.